Saderengipun ngaturaken salam lengger Hong Ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dhumateng para pepunden sepuh pinten sepuh adi sepuh ingkang dahat kinurmatan. Ing niki sedaya pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng pananggan kalian kebiar campur sari luhur budaya saeng meniki ingkang dipun paringi Cak Iwan. Sesarengan video syuting tek saking Nongko Jajar ingkang dipun pandhekani langsung kalian Cak Tekno. Boten kesupen bekerja sama kalian audio sound system Trijaya saking Tlatah Sedaeng ingkang dipun pandhekani langsung kalian Cak Heri. Saderengipun panjenengan sedaya kula suwun tindak pagelaran lumampah tahi remo penampilan. Ing ngriki sedaya pramugari badhe gelar salah satu galipun seni tari tradisional Jawa Timur asli ingkang dipun larai ibu-ibu waranggono saking Kitha Malang. Tari kasebat tari remo gaya pria sugeng amriksani. Tak usah boleh ngenong semalaman panoto sing di PC oleh Sedaeng.
Nuwun sewu. Semoga eka kagungan damel Bapak Noto ugi Ibu Sasi nggih. Monggo saking minggah nyumping tari remo nggih. Monggo keluarga besar Bapak Noto saha Ibu Sasi. Monggo dikitungi, Dik. Surabaya kampungku turus kalian santer banyune santar banyune. Ayo monggo nyumping sayung yang besar Remo Tembel Bapak Noto saha Ibu Sasi. Dadi wong tua pitatur sing bagus supaya anak bener Ayo kan foto. Nah, Ibu Edi. Monggo Ibu Sasi. Oke, Pak Noto. Ayo, foto. Ayo juru kamera. Teks. Oke. Oke, kakak besar. Ngapunten kakung Pak Ji. Po, Dek, hidungnya, Dek. Nggih, sampun Bapak Noto, Ibu Sasi. Nggih, matur suwun nggih Ibu. Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Lho sik turu nyumping dari Mbak Risma. Oh, derek. Oh, derek. Oh, nggih, semoga dipersilakan. Kiwa tengen anak buri ya Mas ya. Ah, Mosok liwat ampun buri ya kesupen Pak ini. Risma ya. Nah. Mbak Nuwun nggih Bu. Oke, Bapak Samsul Ibu Dewi. Ayo Pak Samsul Ibu Dewi. Kidung lah medur. Harep ning alam donya sapira le
Monggo Ibu Dewi, Moga besar. Tukar lana batu wis tutuk maneh ayo sing rukun karo kanca Oke Bapak Andre, soh Ibu Pepi, Bapak besar. Monggo Pak Andre, Ibu Pepi. Monggo nyumping saking Waragono. Sampun. Ugi besan ngembang Bapak Sis, Ibu Ayu, ugi Beli. Monggo sesarengan nyumping ugi dari Remo. Monggo besan ngembang, monggo nyumping saking Tari Remo, penghormatan. Ugi Bapak Nono, Ibu Eli, monggo sampean sumping Tari Remo, ugi penghormatan.
Pun. Sampun nggih Pak, Bapak Nono. Sampun Pak. Ayo lanjut. Ugi Bapak Adi, Ibu Nita, monggo nyumping saringan tari remo. Ugi penghormatan sayuga besar Bapak Noto, ugi Ibu Sasi, monggo Bapak Adi, Ibu Nita. Monggo sesarengan nyumping sakit tari remo penghormatan. Sampun Pak, nggih. Ugi Bapak Aji, Ibu Enin, keluarga besar, monggo sumping saking sarengan tari remo. Monggo seserakan sumping ngateri remo. Nggih, sampun Pak. Sandang pangan pecolora Melek kota Ida
luar biasa. Ya, kita kembali lagi di sini. Iya, kan, semoga tidak waleh ya. Iya. Jangan sampai waleh-waleh ya. Betul sekali. Di sopo-sopo sih Mbak Risma. Disapa-sapa dulu bapak-bapaknya, Ya. ibunya. Biasanya lek saya nyapa sampean langsung gembritik. Yandi, Yandi. Kembali Rene ngono lho Mbak. Oke. Kayak disapa dulu. Disapa dulu buat Bapak Noto. Bapak Noto. Ayo, siapa Bapak Noto? Ayo. Ayo. Sudah kenalan belum? Belum. Belum. Engke ngaturaken wilujeng dalu kagem para tamu undangan sedaya kiamat. Sedaya kiamat. Halah halah. Oh, ala ora udan lho jane lho ya. Iya. Alon. Oh, yang seger-seger Yang berseger-seger. di sapa sih Mbak Risma? Iya, yang lagi berdraft-draft. Oh ya, aku meh ngene kleru. Ora enek. Udah tiba gak ono ya. Ini berdraft-draft. Draft. Oke, selamat apa? Penghangatan ya? Ya, Penghangatan. menghangatkan diri. Biar hangat. Sudah berdraft? Oh, Sudah? berdraft. Yang sebelah sini Mbak Risma, ibu-ibu yang cantik. Ibu. Kok kayaknya sudah ngantuk toh, Bu? Bu, pun ngantuk toh Bu? Nggih, pun nek ngantuk, sampun nggih. Lek karepmu karo karepku ya ngono. Aku mesakne buke lho ngantuk. Lho Bapak sampun ngantuk napa dereng? Sampun. Kok dereng? Loh, Sampun. menikmati penampilannya Mbak Iya. Risma. Gitu toh, Mbak Risma. Bersama Luhureng budaya. Budaya. Dari Jogja ya Mbak. Iya ki jauh-jauh Ya. dari Jogja ini. Jogja ya Mas. Numpak opo rene mau? Numpak mopo sama Numpak Mas? opo? Numpak semut. Oke, ayo Kak Nit. Ya. Yanti. Mana? Karo. Ya sak mana Mbak? Ya. Nek. Nah, ini apa? Iki ki medhit. Lah iya Mbak, guluku ket mau. Gulu- Balik-balik karek samene. Iku gurune bali apa? Ya. Luhureng budaya. Yo. Walah, Ora apa-apa. aja nakal. Iya. Tak noto. Enggak parah. Toto. Oh, enggak boleh. Enggak Oh, boleh. dilus. Iya. Ayo Mbak Risma. Campur sarine. Apa? Jos. Nyapa kok dadak mandek. Kan ya tarik nafas. Terus Buang. Oh iya. Ya apa? Tarik nafas. Buang. Yoga kita. Ya tapi nggak usah ngenek kancane Mbok Ya, Mbak. oke. Ayo Kak. Siapa yang belum kenalan kita? Ayo, aja Ya. sampai keliru. Keliru kita potong. Biasanya gitu. Mbah biasanya Oh, mah. iya, Mbah. Mbah. Madhep rene iki lho kamerane. Nah, Risma ayu kaya ngono kan. Duh, emane rek.
Lah iya, kok iso ngono ya? Kamerane kaya iki. Heeh. Ayo. Ya nunut titik nol kok gak. Biar Mas Haris ae kaya. Lah iya kok. Kan jajan Mas Haris. Kene. Sing jawab apa sing takon? Lu takon. Oh nggih. Aku Purun. Oh tak kon takok opo jare? ya Kanit. Bebek noto. Bapak Noto, Ibu sinten? Ibu Sasi. Oh, pintere ya Allah gimana? Eto embo. Penggayan. Sasi 5. Hus. Wis Lha iki aku lho. lali lho nadane. Nanto. Aja Aku dijak krungu. guyon. Gak. Aku nanti Kak, lali. aku ndelik kene wis. Aku yo. Ora. Aku ndelik mburine Mas Ari. Iku sing duwe gawe. Hah, enggak ngono nek. Ora. Oh, alah aku tiwas ngon. Gimana kalau sudah Kak Nit? Sudah ya? Sudah dong, ini sudah panas semua Oke, nih. heeh. Sudah. Ayo. Oh, ya iki urung kok nesu. Sopo tuh iki? Oh, Mas. Piye nek wis? Kenalan Mas ya? Waduh. Saya kenalan sik Mas. Ket wingin-winginane urung salaman. Jainul sing genah. Jainul kok tanda ludruk wingi. Oh, nganu. Mas Iwan Sanjaya. Iya bener lho, Dok. Oleh salah Risma ditotok lho. Oh, Lah iya apa? tak kepuk gitu. Sapa sing genah? Iya, Mas Iwan Sanjaya. Duduk Iwan sing Malang iku. Duduk. Oh, duduk ya. Oh ngono, tapi sing kono luwih nom tekok sampean. Nganu. Sik balita. Tanpa gigi. Ayo. Heeh. Iki kira-kira penake Mas sapa Bapak? Oh, kakak ya. Kakak. A. Wis durasi. Kang Mas. Kang Mas Iwan. Ya. Ambuh. Iya. Iku pengendang Heeh. sing paling Iya. Iya. Apa Oslo, ya? Oslo. Gak, aku lek burine terus. Asik. Ser. Oh, enak. Aja. Sing paling Iya. bagus dewe. Wah, ora sida ngedang iku tenan. Iya. Bagus kok sampeyan ini paling bagus Mas Iwan. Oh, protes. Oh, nyapa neh? Sing disebut kok mek pengendang itu. Lah terus ya sapa? Oh ya wis, sebutan yuk. Mas Haris. Sapa ta iki Jaya ta? Mas Haris. Enggak, soalnya bojone padha. Iki jono iki ae wis nek sampean. Kegeden aku. Mas iki. Sing iki Mas apa iki? Mas sama Mas Ses sama Mas Bogel. Sing genah sih sapa Bogel? Oh, sampean bangga karo Bogel ya? Oh iya. Ya. Kang Mas Bogel. Oke. Kang Mas Haris. Ya. Ya. Kok ya Mary barang, Lah iya. heran aku ya. Ya
kali iki lho. Mary ya bisa Lah iki. iya. Iku pelandang apa? Aja dipedhot. Pelan Tuh. pelandang. Lah masa ngono? Nganu aja pelandang. Pramugari ya, wis. Aja. Apa? Apa ya? Masa MC? Enggak penak. Apa ki ya? Master Heeh. seremoni masa. Master seremoni. Ora puwe. Enggak penak ta. Wis sak karepmu. Iki piye emang tekon tiaku? Lali. Ora ngono kok. Ganti ya, Mang. Lah Mang ngomong ngono diprotes. Oh nggih. Pripun? Oh nggih, jenengan Wangsul. raket Ibu Wangsul. Kenapa kok Ibu Wangsul to, kok Bu? wangsul sih, Bu? Mriki riyen lho, Bu. Oh, mangke, Oh, mangke nggih. nggih. Oh, Atas-atas nggih, Bu. jipuk nambah ya dhewe mau. Lah iya, paling kok sik enggak, sik asik Gitu. gele sik ngene Nah. lho, sing garing. Neng omah isik diopen cek garing. Heeh. Ayo Mbak Risma. Iku pelandang. Kok pengendang? Pelandang. Krungu pengendang. Engko aku kadung. Iku pelandang sing paling apa iki? Wong bagus wis. Kianteng dewe. Yo. Ser. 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 Sampai bawah. Yo, yo. Wis Delok lek dipuanggil li, sampun. meneng ora joget ora piye. Lah iya. Wis. Enggak ada goyang-goyang enggak ada. Wis, sak pira, Pak? Ayo bareng-bareng madhep mantap kebudayane. Ayo goyang rame-rame. Luhureng budaya iku campur sarine. Kang Mas Iwan iku bangedange. Dua bersaudara ikut tari remonge.
ya. Wayang. Heeh, guayang. Ya. Sabtu pendito ratu ring sliramu katya ing seku mugi Gusti nglilani tresno lagi nopo mati luhuring budaya yo Oslo. Sampai bawah.
Katur dumateng para bapak ibu hadirin sekalian. Ing wedal menika kula atas nami pramugari Cak Sis Bonggel ugi Cak Aris ngaturaken gunge samudra pangabsami kasebab tansah ganggu lampahe tari remo pagelaran ingkang nembe asik panjenengan pirsani sekalian. Ing wedal menika kula dados sesulipun Bapak Notok saha Ibu Sasi ngaturaken sewu sembah nuwun dumateng rawuh panjenengan sekalian ingkang sampun paring doarstu saha ingkang sampun rawuh dumateng ing salebetipun Tara Pagung Siti Pagelaran.